Kuntito ingkang taekwadi dosa purwa Eko wijalan sawiji diarani dosa 10 purwa wiwitan Sayekti lamun kapati satus tan saged ngaturaken sedoso kapati sedoso saged tan saged ngaturaken tiga tan kadi sasono pepanggian auditorium LPP Ngayogyakarta ing manci menika ketinggal regu regeng ngreng padang jimbang endah edi ing paningal awit titipan cimniko penjenenganipun Bapak Suharto netepi darmane ngasepuh miwoho putra mahargyo simi kawistoro temanten sarimbit ingkang mengagem busana paes ageng kanigaran manten putri mengagem cunduk mentul bopor mengkurep kasoroting pepadang pating glebyar pating parencar pindo terenggono silih pernah mengagem busana kang sarwi langking kembar kakung putri pratondo kembar tresnane kembar bibit bobot mengagem sangsangan tritunggal tritiga tunggal sunggal tigang perkawis ingkang boten saged kapisah-pisahaken wonten karep gesang lan wujud wonten karep dereng wonten gesang dereng wonten wujud menika sinebat komo bakal wonten karep wonten gesang dereng wonten wujud sinebat komo wurung wonten karep gesang lan wujud inggih titahing Gusti kang sampurno sinebat jalma manungsa sengkelat bau naga mangkara sirahe murup mewengking pratandha pralambange ingkang sampun kelampahan dadosaken guru ingkang sejati Buluk Karnigara Warna Kresna kemilapit rukmi ginepeng mengagem sumping ron mangkara samubarang perkawis ingkang kabidhangetaken mugi kasaring ing talingan Durung marangka ladrang ukiran senunggak semisinasuto sinung gegomyuk puspita wembuh kawibawane temanten kakung kadulu katon agung merabu miwah prabowo Oh
Sugeng rawuh Bapak Profesor Dr. Insinyur Suryo Hapsoro Tri Utomo PhD sekalian matur nuwun rawuhipun salajengipun kasuwun foto kalian teman-teman sarimbit kangge kenang-kenangan matur nuwun.